Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hassatukum bil hayyil qayyumi alladzi la yamutu abadan abadan. Wa dafa'tu ankum su'a bi alfin baliyatin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadari 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hinin amma ba'd. Hadratal muhtaramin masyayikhina kiram para alim, para sepuh bini sepuh haji sepuh yuswanipun, sepuh ilmunipun, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Wabil khusus sedaya takmir mushola al-mudzakir, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Mugi panjenengan sedaya paringi umur ingkang panjang, umur ingkang berkah, manfaat, maslahah fi dini wa dunya wal akhirah. Hadirin hadirat studio jamaah pengawasan selapanan malam Jumat baik kang tansah kula hormati rahimakumullah. Lahum rumin monggo kula lan panjenengan sedaya lairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini Allah masih mencurahkan beribu-ribu rahmat, taufik serta maunahnya pada kita, sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermuajahah dalam suatu majelis yang insyaallah penuh dengan barokah, dengan keadaan siha wal afiyah biqaulina alhamdulillahirabbil wa qalilu min ibadiyas syakur. Di akhir zaman sangat sedikit orang yang mau bersyukur. Syukur niku ucapan alhamdulillah, matur nuwun. Syakir kuwi wong sing bersyukur, yang mengucapkan alhamdulillah, sing ngucap ning matur nuwun niku jenenge syakir. Syakur itu siapa? Syakur adalah wong sing banget akehe anggone syukur. Contohnya pripun? Tonggone jenengan sing tuku mobil, saking bungae jenengan sing ngundang tonggone, jenengan sing gawe tumpeng, jenengan sing slametan. Wonten mboten? Oh mboten nggih. Sami. Tanggane sing gawe omah rampungan sampean sing slametan. Wonten mboten nggih? Oh mboten. Tanggane sing tuku motor sampean sing slametan. Nggih mboten wonten. Tanggane tuku motor malah nyupatani. Dari paling modal KTP karo kakak. Engko 4 bulan masa ora berjuta. Sikil longko wong tonggone bunga melu bunga. Tonggone susah melu susah, saniki niku longko. Sing akeh malah tonggone bunga awake dhewe susah, tonggone susah awake dhewe malah bunga. Malah mending gedungi telatene ora afat atau bahayanya wong grendengi rasani nikah ketiga waktu ini ngaji malam ini. Yang pertama ditambahi amal eleke, pasti itu. Yang kedua dihapus semua amal baiknya. Napa? Dihapus semua amal baiknya. Dan yang ketiga, selamanya tidak akan diijabah, tidak akan dikabulkan doanya selama orang itu masih menggunjing kejelekan orang lain. Kuwi dilakoni ben saus selamat dunia selamat akhirat. Kira-kira sebulan lambene mingkem masa ngomong tanggane, ngomong nalane tanggane saged mboten?
Boten. Dapat lah. Malah bongkuan ya mertua ngomong nang mantune nyokit duwe mantu jago pekerjaanku garep enreng malah asal-asal mbah-mbah ngubruk ora dasare ora dumbai saponan ya jumbrung ora disaponi ngerti yo wonten mertua ngomong nang mantune kowe boten benten ya komplit pokoke lah anak mantu ngomong nang alane mertua kuwi sinanggone nyong boleh sama nyong anakku ya terima temen iki Masya Allah pengen keluarga sakinah mawaddah warahmah tentrem niku kuncine sing pertama mas turun wong lanang nutupi alane wong wadon nutupi alane wong ora alane wong lanang dempet tekan di ora alane wong wadon malah diecek tekan di ora mertua nutupi alane mantu nutupi alane besan lho kadang ngomong alane besan kuwi sinanggone nyong kayaknya bibite nang kene kayaknya lho wong niku wong sinawang lho kadang hubungane rapet tambahin jipet kos kakinan pon wage kliwon ngaji terus saben selapanan mingguan rebonan mingguan ngaji terus tapi gune ngomong nak alane tanggane telaten istiqomah kuwi yo wong gune nyong ora terima temen Masya Allah wong sinawang kadang surat sing ora bener rambutnya abang campur ijo kacamatane nang bumbunan ora tau ngomong nalane wong iki barang sing kuduman rapet telaten banget ngomong nang alane tanggan semangat romo kayane nang kene gang kayane rajine tas semangat jilbabe 35 jumlahe nanti tuku lemari maning kok ada jilbab maning masalah kok disibukkan mempercantik wajah kok disibukkan ngersiki rai nganti lali ngersiki insyaallah niki banyak kan sampeyan ini apa nggih bahayane wong ngrendingi sing pertama ditambahi kealanane sang kaping loro dihapus amal apike sing kaping telu ora bakal diijabah doa mas turun kok bisa nutupi bisa nutupi alane bisa mantu nutupi alane mertua nutupi alane mantu sing kakung nutupi alane sing wadon nutupi alane sing kakung dono waton wah yo iki ceritane rande karo wong di bojo kaya piye kinang langkah gambire lho nopo sih maksude ndek wong lanang kapikire wis mulai barang sing rambe ya ngomong si mending rika kaya kowe kaya ngapa langkah pikire duwe wong lanang lho nyopot langkah kinange wis kadung turu mentak langkah lanang sambil ini Masya Allah ini diterus-terus ora rampung bojone dhewe lho digrendeng siki akeh wong wadon iso guyon karo kancane bertemanan di media sosial beribu-ribu teman iso guyon cekak-cekik nang Facebook tapi kalau sing lanang ora tayeng harusnya yadkhulu ilaihim dhahikan wa yakhruju minhum dhahikan wong lanang iso guyon karo wong wadon kudu iso guyon karo wong lanang sing akeh wong wadon teh gunung karo wong liya tapi karo lanang dhewe ora tau orang guyon nang tenan karo kancane sing lanang bali menancep penyakit teka lho sing lanang tuh penyakit akeh wong lanang iso guyon karo kancane nggih napa nggih tapi karo sing wadon ora tau guyon yang selanjutnya adalah qaniun. Apa itu qaniun? Kudu duweni rasa marem karo
Tapi ketika di hatimu tidak mempunyai rasa puas dengan pasanganmu, maka hatimu tidak akan tenteram selamanya. Yang pertama mas turun kudu iso nutupi, yang kedua poniun kudu duweni rasa marem, yang ketiga adalah yakhulu ilaihim dakhikan wa yakhruju minhum dahikan. Ngene nggih? Bahayane grendengi wis mau kuncine sakinah mawaddah warahmah dikumpul nggih. Mudah-mudahan kula kali Allah kita terus keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah penuh dengan keberkahan. Karena barokah kumpul mulai dipendhet kali malaikat Jibril. Ketika Nabi Abu Muhammad SAW mau meninggal sedang sakit parah, Jibril datang. Nabi datang Jibril. Ya Jibril, apakah kamu akan turun lagi ke bumi ini setelah aku mati nanti? Iya Muhammad, aku akan turun 10 kali. Di antara yang pertama, aku akan mengangkat barokah yang ada di muka bumi. Masya Allah Pak, zaman biyen angel boleh duit tapi dilalah barokah lah. Boleh duit angel tapi rumah anak terulas dadi wong kabeh ora ono sing dadi kan. Ini nggih, Masya Allah. Zaman biyen wis anake 10 sing wadon nyedhi kali sing kapung Pak. Opo Mak? Aku kayane meteng malih. Alhamdulillah. Padahal anake 10 meteng sing kaping 11. Alhamdulillah. Tawakale luar biasa. Di zaman siki wis nembe duwe anak loro. Mas, nyong kayane meteng malih. Lha kepriwe sih? Kok kepriwe? Lah kepriwe lho biasane sing njaluk sing lamar sing wadon. Masya Allah. Lho wong meteng malih kang kepriwe? Sing dadi masalah mertuane melu ngomong, wong tuane melu kepriwe jane wong kowe kono minah angel iki malah metang-meteng. Masya Allah. Zaman biyen anak 13 niku rono sing sesar blas. Gampang ngeden becel. Waktu metu wahing. Orang malah sesar. Sika anak loro sesar kabeh. Masya Allah. Zaman biyen dolan nang sawah bekas tol pake wong petani nang kono ono jahire ono meme kadang ono tawese ono iwake. Berapa? Siki buru-buru sana ngomong berkat bilang iwake ya anak hidup kalau sari loro iya mending naik sedap sari gulanya seperempat mending naik setengah berasnya setengah kilo kadang seperempat nyong orang ngerti wong imam diwe loro orang ngerti teten latangi sorjo barang tengah rumah drewer lho jago rumah tengku asem tenangin. Masya Allah, keberkahan sudah dimulai diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mintalah umur yang panjang, umur yang berkah. Ojo gur njaluk umur sing panjang, tapi njaluk kok umur sing berkah. Wa qalilun min ibadiyas syakur, sangat sedikit orang yang mau bersyukur. Masya Allah. Zaman biyen garap gawe sego detakane pawon niku nggih. Dilarang sing kakung kon golek kayu mandan ndoblek sehingga kayune mandan telos ublus bae nganti sejam nembe urip metu tekan pawon raine kaya kucing. Cemang cemang. Gino nggih zaman siki garicet. Gino nggih zaman biyen lampune karo sentir nggih. Dia niko kanggo ngalah latu dilal turu kelalen ora dijelekno tangi turu iru mireng apa ndopane irume kok kaya pawon iya kaya luwung iki merga sendiri kege zaman siki gerica sumu cukup cekat langsung muter nggih napa nggih masyaallah semuanya geri cetak tapi lampene anane gersulo ora ono syukur. Kenikmatan yang datang bertubi-tubi dan selalu datang dan selalu kita nikmati. Saking
saking seringnya nikmat itu kita rasakan sehingga kita lupa bahwa itu suatu kenikmatan yang sangat luar biasa. Kita lupa bersyukur bahwa itu adalah suatu anugerah yang luar biasa. Contoh, mata setiap hari bisa melihat dengan jelas. Kalau kalian panjang orang sujud syukur nih Gusti Allah maturun Gusti moto kuwi genah ndeleng mboten nate. Akan terasa melihat adalah suatu nikmat yang luar biasa ketika kula kali panjang pripat mboten padosa genah. Kita nggih maca Quran wis ora genah, al-barjan ora genah, wiridan tulisan sholawat ora genah, tapi WA Facebook bikin genah. Piwongone nyong. Telinga untuk mendengar, tapi karena setiap hari bisa mendengarkan dengan jelas, kita lupa bersyukur. Tidak pernah kita alhamdulillah matur nuwun Gusti, kupingku ingin ngrungokno teks jelas. Akan terasa mendengarkan adalah suatu nikmat yang luar biasa ketika kula kali panjenengan wis ora pati ya mulut untuk bicara. Tapi karena setiap hari bisa bicara dengan jelas, dengan lantang, seru, sehingga lupa bersyukur, tidak pernah bersyukur, tidak pernah sujud syukur matur Gusti, aku kinto kayak ngomong dengan jelas. Akan terasa bicara adalah nikmat anugerah yang luar biasa ketika kula kali banyak ngomong wis mulai kaki untuk berjalan, tapi karena setiap hari berjalan dengan lancar, gancang. Tidak pernah bersyukur pada Gusti Allah, akan terasa berjalan adalah nikmat anugerah yang luar biasa ketika kula kali panjenengan asam urat wis mulai ngamuk. Nggih napa nggih? Masyaallah, nyawa bocah sing luwih tuwa, nyawa bocah cilik padha kulayon penak temen kayu. Aku sikile kok mlakukan. Nggih napa nggih? Begitu juga dengan pasangan kita. Karena setiap hari bertemu, di ruang tamu bertemu, di dapur bertemu, di ruang tengah nonton TV bareng. Karena setiap hari bertemu, seakan-akan itu bukan nikmat. Akan terasa suamimu adalah anugerah yang sangat luar biasa ketika suamimu sudah pergi meninggalkan selama-lamanya. Kuncine wong tentrem ayem adalah ada dua. Yang pertama, syukuri opo sing ning ngarepmu, nggo golek ridane Gusti. Contoh iki anane banyu putih pandangan iki syukuri bae. Padahal nek banding biasane ana pokari, ana lasebar, iya warna-warna, ana kopi, ana degane. Yo sadar mungkin tingkatane RT ya boleh dulur ya sakane bae. Ora sambayang sing ora nah. Kira nggih biasanya ana anggur, ana bir, iki kayane kok sapi ora ana. Nggih. Ketika kula kali panjenengan contoh bedit maem, ontene tengah jenenge tahu. Wis ora usah mikirna bakso, ora usah mikirna sate, ora usah mikirna opor ayam. Di dahar mawon bismillahirrahmanirrahim. Nanti tahu ini bersaksi di akhirat. Nggih Gusti, kula nanti di dahar niku sebelum dahar kula ya bae maca bismillahirrahmanirrahim. Ini jenenge menikmati apa yang ada di depanmu untuk mencari ridhane Gusti Allah. Tapi nek mikir nek sing ora ono, masyaallah. Loh, anane kok kudu tahu tok. Wah, golek bakso. Dadakan boleh dikontak orang temu terus digawa anak waktu barang wis ketemu berarti starter bensinnya entek dituntun 100 meter nemu bensin barang wis mlaku meneh bocor nang tengah dalan kesul apa kesul hingga trimo kan wis bareng mau nggih napa nggih barang wis mlaku meneh tekan ngarep bakul masuk baksone ndang suara. Jadi kuncine tentrem adalah syukuri apa yang ada di depanmu untuk mencari ridhonya Gusti Allah. Terus ora usah golek perkara sing ora ono. Mudah-mudahan kula kali panjenengan paring umur sing berkah nggih, ilmu sing manfaat, barokah, maslahah fid wa dunya wa akhirah. Niki meh bulan puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Puasa itu ibadah yang paling lama, paling kuno, ibadah yang paling otentik, paling asli. Sehingga Nabi Adam wis ono puasa. Nabi Dawud poso sedina poso, sedina ora. Nabi Nuh poso kabeh, Nabi Musa nggih poso. Poso adalah ibadah yang paling otentik, yang paling asli, yang paling khotimah. Tujuane apa? La'allakum tattaqun, supaya kula kali panjenengan golong-golongan wong sing muttaqin. Kenapa orang disebutkan muttaqin? Karena orang ini dikasih sesuatu dua yang sangat luar biasa. Yang pertama adalah akal, yang kedua adalah nafsu. Malaikat tidak dikatakan muttaqin karena malaikat hanya punya akal tapi tidak mempunyai nafsu. Orang lanang, orang wadon, la akla wala syurba wala nauma lahum, tidak makan, tidak minum, tidak ngantuk, tidak tidur. Minum niki malaikat, sehingga tidak mempunyai nafsu, sehingga taat perintah orang tumbangkan. Kon sujud 300.000 tahun, dia sujud 300.000 tahun. Kon bertasbih 1000 tahun, ya bertasbih 1000 tahun. Ini malaikat, karena tidak mempunyai nafsu. Sehingga ketika ada manusia kok bisa mengalahkan nafsunya, maka dia tergolong golongan wong sing muttaqin. Nyun sewu, ketika nafsu dan akal diciptakan oleh Allah, akan dipanggil oleh Allah. Hai akal, man anta wa man ana. Kamu siapa dan aku siapa? Jawabannya akal, anta rabbi ya Allah, wa anna abdul dhaif al fakir. Panjenengan pangeran kula niki kawulen panjenengan sing fakir, kawulen panjenengan sing dhaif yang lemah. Antal qawi, antal qadir, antal ajiz. Panjenengan kang kuat sing kuwasa kersa, aku iki hambane panjenengan sing lemah. Tapi bagaimana ketika nafsu ditanya oleh Allah, kamu itu siapa? Man anta wa man ana. Kamu siapa? Aku siapa? Jawabannya nafsu, nyong. Sombong nafsu. Gini ngomong panjenengan kulo kulo. Akhirnya si nafsu ini dibakar selama 100 tahun. Setelah dibakar 100 tahun, dikeluarkan, ditanya oleh Allah, man anta wa man ana. Kamu siapa dan saya siapa? Iki nanti jawabannya rika nyong. Padahal karo Gusti, akhirnya sama Allah nafsu ini digerakkan. Tidak dikasih makan, tidak dikasih minum selama 100 tahun. Setelah dikeluarkan, ditanya oleh Allah, man anta wa man ana. Kamu siapa dan saya siapa? Anta Rabbi, Rabbul Izzati, wa annal fakir, anna abdul aziz. Aku iki kawula yang lemah, aku wong sing fakir, antal qawi panjenengan pangeranku sing kuat, sing kuwasa, sing kersa. Artinya ketika kula kali panjenengan mengekang semua hawa nafsu, nanti di bulan Ramadan penuh, insyaallah muga-muga la'allakum konten tafsir Jalalain kali tafsir Ibnu Katsir. Loh, pengen menafsiri Al-Quran dengan baik dan benar, tidak hanya membuka Al-Quran terjemahan cukup boten, Pak. Harus belajar di pondok pesantren. Kita belajar nahwu, ya. Ada sorok, ada nahwu, ada fikih, ada usul fikih, ada tasawuf, ada tajwid, ada makharijul huruf, ada mansukh, ada hadis, mustalahatul hadis, supaya paham ini dhaif, apa takriri, apa hasan, apa sahih. Perbuatan Nabi adalah hadis, ucapan Nabi adalah hadis. Tapi apa yang tidak dilakukan oleh Nabi, orang menanggung gawe dalil. Nek alasannya Nabi orang melakukan kok buka dalil, sampean tutulan bako bintang sesat lebuler rokoan. Jenengan ora tau tutulan bako. Sama tutulan wedhus bintang, jenengan tutulan pete bintang, jenengan tutulan salah bintang, jenengan ora tau tutulan salah. Ketika kita banyak baca kitab, banyak buku
referensi kitabnya banyak, insya Allah cakrawala keilmuan akan terbuka. Nih Pak, ada di situ ilmu ulumul hadis, ulumul Quran, ilmu badi, bayan, keindahan bahasa, makna yang tersurat, makna yang tersirat, yang terkandung dan yang terlihat. Ini harus paham. Seorang ilmu nahu ada mubtada, kalimat isim yang dibaca rofa yang jatuh di awal kalimat. Ada khobar, kalimat isim yang dibaca rofa yang jatuh setelah mubtada. Ada fi'il, kalimat menunjukkan pekerjaan. Fi'il dibagi ada 3, fi'il madhi, mudhari dan amar. Fi'il madhi harus dibaca fathah, fi'il mudhari harus dibaca dhamma, fi'il amar harus dibaca sukun. Kalimat menunjukkan arti perintah. Kul katakanlah, kul makanlah, ijlis duduklah, nam tidurlah, idhab minggato. Duh, kudu paham Pak. Ada fi'il, ada fa'il. Fa'il adalah kalimat isim yang dibaca rofa yang jatuh setelah fi'il. Maf'ul bih adalah kalimat isim yang dibaca nasab yang jatuh setelah fi'il dan fa'il. Ada taukid, ada mu'akkad, ada badal, ada mubtal minhu, ada sifat, ada musuh, ada na'at, ada mantu. Itu tentu beras. Masalah inilah supaya kita bisa menafsiri Al-Quran dengan baik dan benar. Asbabun nuzul harus paham. Makiyah, iki madaniyah. Oh hadis ini sebagai kepriwe. Oh ayat seperti ini. Anu asal-asalnya kepriwe. Inilah supaya kita itu cerdas. Mulanya coro kulo niku nek ngaji teng pundi ora, yang NU silahkan ber-NU. Jadilah orang NU yang cerdas. Yang Muhammadiyah, jadilah orang Muhammadiyah yang cerdas. Jadilah orang SI yang cerdas. Ketika semuanya ini apa jenenge berorganisasi, berormas dengan benar, insya Allah ora tau nyalahne wong liyane gontok-gontokan kan iki mergo padha orang mudenge Pak. Oh ini benar menurut mazhab Syafi'i, oh ini benar menurut Maliki, oh ini benar menurut Hanafi, oh ini benar menurut Hambali. Kabeh niku benar selama masih dalam naungan madzhabul arba. Nek wis waris itu meneh. Insyaallah kula paling panjang kok golongan sing mutakin. Allahumma amin ya robbal alamin. Nabi Agung Muhammad SAW nanti tanggal teng sahabat, ya ashabi man antum, kalian ini siapa? Kalau panjenengan ditanya, kalian itu siapa? Jawabannya begini, man antum, kalian siapa? Bakola dan mereka, kola itu orang satu, kolu orang banyak, kola dua orang bicara. Sehingga ketika jenengan kirim Fatihah, ketika laki-laki satu lahul Fatihah, perempuan satu lahal Fatihah, dua orang laki-laki atau perempuan dua, atau laki-laki dan perempuan dua lahumal Fatihah. Orang banyak laki-laki atau laki-laki perempuan lahumul Fatihah. Kok perempuan semua lahul dan ujuk apa lahul Fatihah ya luput. Jadi tompo ora, nggih ditompo karo Gusti Allah. Tapi nek menangan bocah sing paham kayak luput kabeh kan ngoten itu. Ini gunanya kita isi walaupun la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak akan memberatkan pada hambanya kecuali semampune. Tapi kula kalih panjenengan ojo trimo ning kono tok. Lah wis nang ibete wong bodho iki ampun, tetep belajar wayahe selapanan yo mangkat. Nek subuhane kok kaya piye? Tapi nyomorangan. Masya Allah. Ini nek ngaji ngeten iki rasane langgare kurang gede, tapi nek subuhan kok gede. Nang tau liwat wong mentok nang kene. Wong abot dina liwat. Masya Allah. Sehingga tukang bangunan kene karo arep kono pinter nang terang-terang ya. Nomor gawe masjid gedene kaya pae. Selalu bok ya nang kowe. Lho kene gawe masjid semene iki longgar terus berarti kan pinter tukang bangunan kene ya. Ober terus Masya Allah. Kalau kamu mau melihat orang yang takwa, datanglah kamu ke masjid. Itulah orang yang imannya tebal, itulah orang yang takwa ketika subuh berkumandang. Tapi kalau kamu mau melihat orang yang Islam, orang yang beragama Islam, datanglah ke lapangan seorang ini.
pada tanggal 1 Syawal. Kuwi Islam kabeh nggih napa nggih? Takbir luar biasa, jasa anyar, slope anyar, kupluk anyar, mahul sajadaan anyar beteng kang yuki sing jenenge bata. Nang Jakarta puasa meneng aja rame-rame, aku medhot pingsan likur. Tapi mangkat salat Idul Fitri barang kok takon iki kasih dumae kedulongan. Oh, nangke bibite. Masyaallah. Puasa ora puasa, salat Idul Fitri. Tapi siapa yang datang ke mushola, siapa yang datang ke masjid ketika subuh berkumandang, itulah muttaqin, itulah mukminin. Masyaallah. Ketika pulau kali banyak kakinya setiap pagi sudah subuh dibawa ke masjid, mulaku masuk turun di panggung, neng masjid atau neng mushola. Setiap malam Allah menurunkan penyakit, dan penyakit itu tidak akan mengenai orang yang kakinya dibawa ke masjid setiap waktu subuh. Ilmu amelin wis temu, wis kok ceritane iki apa yang esuk langsung tok langgare ora. Orang satu putus orang kayak bae. Masyaallah. Man antum ya sapi, kalian ini siapa? Nahnul mu'minun. Kami adalah golongan orang yang beriman. Wa ma'alamatu imanikum, apa tanda imanmu? Yang pertama nasbiru alal bala, yang kedua nasykuru ala ni'amillah, yang ketiga wa nardu bi mawaqidil qada. Yang pertama tanda iman kami adalah nasbiru alal bala. Kami sabar menghadapi ujian. Sabar ada 3. Sabar ala ta'ah, sabar nglakoni ta'ah. Lakoni ta'ah nggih niku membutuhkan kesabaran. Wa minal laili fatahajjat, dari sepertiga malam bangunlah kamu. Karena ketika orang semua tidur, kok kamu bangun, kamu berdoa. Doamu seperti panah yang keluar dari busurnya, melepas, melesat, dan tepat sasaran. Akeh diijabah karo Gusti Allah. Tapi ono toto corone. Cara ulama tasawuf mengatakan ketika kamu berdoa, pakailah adab sopan santun. Pengen diijabah, ambillah air wudu, bersucilah kamu. Setelah itu pakailah yang menutup pakaian yang menutupi aurat. Setelah itu menghadap ke kiblat. Nek wong lanang sila, nek wong wadon timpuh kaya lungguh tawaruk tahiyat akhir. Setelah itu tunggulkan kepala, pejamkan mata, baca astaghfirullahaladzim. Setelah itu sholawat yang banyak, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad yang banyak. Setelah itu baru tujuannya jenengan mohon bentuk. Oh, pengen rezeki lancar, ya Fatahu ya Rozak ya Latif, Rabbi yasir wala tu'assir ya Karim, ya Ghani ya Mubni. Terus makai akhir hasbunallah wa ni'mal. Sopongnya rezekine angel, bar sholat subuh aja turu milih dan hati metune srengenge, langsung sholat duha maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Wonten kitab tafsir hasbunallah wa ni'mal wakil, waca ping 450. Hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil ping 450. Wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Tidak ada hajat, tidak ada cita-cita, tidak ada permohonan yang tidak diijabah. Kabeh diijabah karo Gusti Allah. Bar sholat subuh ojo turu wiridan nganti metune srengenge. Bar sholat duha 2 rakaat langsung wiridan hasbunallah wa ni'mal wakil. Nek ono sing ora paham kudulan pakutan tak nulisna gratis. Nggih, iya, tapi nek wadon sholat kiai tangane lebehan ya wagu ya. Enggak wagu le rontong. Pernah temen. Masa niku Dungu ngoten niku nggih. Malam barsubuh. Nasbiru ala ta'ah. Kami sabar ing atase nglakoni ketaatan. Ngeten iki butuh kesabaran kira apa nggih? Ngaji penak banget nang durang ngantuki kira apa nggih? Nggih, apa maneh sing lungguhe sendenan karo sikile selor jor lah ya wis. Waduh. Mantul. Anu-as aku mau ngantuk itu dulure mati. Jadi wong wis akeh ngantuke berarti dikasih ngomong. Sing gareng ngantuk ora sida langsung tak asem cak gondrong. Ya Allah, lha kenapa iki pangsi nawang kok?
Wong sinawan sing ketone bunga jane susah, kadang sing ketone susah, ketone uripe pas-pasan, boleh rezeki pilplo malah bola-bali meteng. Ditandani bunga nggih. Ya nggih, sing ketone bunga malah jane susah, sing ketone susah malah jane bunga. Dan zaman akhir kadang sing ketone waras jane sing ketone dan jane nemen. Untuk dia kadang repotan maka kekasihkan dong Pak akhirnya kacau deh aduh mangsa aku sering jam pagi siang malam langsung banget cair siapa ngomong cair yakin sumpah aku ngaji tekan Lampung nanti Jawa Barat Jawa Timur ratau goleti amplop sumpah siapa ngomong isinya begini yang ora tau mikir duit sing mikir napani sumpah nung tekan Jawa Barat tekan Jawa Kulon Jawa Timur ya mau tekan Biwora gur golek dulur duit maning mriki duit bae muga-muga sedaya berkah. Mangkat keri telat ya dong. Kalau besok sibuk makan keri lah. Ngaji segala ya dong. Oh jual mahal ngaji kesuwen ya dong. Dong ya nengan dia orang kerja kasar kerja berat lunggus ngomong ya buat nyonge. Apa dong? Ngaji serius pakem kok lah lencengan yang ngantuki lah modelnya ngaji anak guyon ya dong itu orang ngaji guyon roh apa dong benar kok masalah mudah-mudahan sedaya barokah. Yang kedua sabar ing atase nglakoni maksiat. Ngedeli maksiat iki butuh kesabaran. Yang ketiga sabar menghadapi ujian sehingga selalu mintalah pada Allah supaya atine diwe tambah atine diwe omongan cobaan ujian. Ojo njaluk cobane diilangne. Cobaan ujian ora bakalan ilang. Tetap melekat teng kula kalih panjenengan. Tugas kula kalih panjenengan mempersiapkan hati yang luas seluas samudra untuk menghadapi segala ujian dan cobaan. Naskuru ala ni'amillah. Yang kedua, tanda kita iman adalah selalu bersyukur atas nikmat yang Allah berikan pada kita. Asyukru bilisan, bil jinan, bil arkan. Syukur ono kalane dengan lisan, alhamdulillah. Tapi nek ngucapne syukur nang lisan tok ora beda maling diberuber ya ora kecekel iso ngomong alhamdulillah ora tenang ora kecekel alhamdulillah. Yang membedakan dengan orang mukmin wa iqanu bil qalbi meyakinkan dalam hati alhamdulillah sehingga nyuwun sewu kula kali panjang wonten biasa alhamdulillah rabbil alamin kula lan panjenengan saged menghadiri pengajian rutin. Satu. Yang kedua alhamdulillahirabbil alamin kanthi kersane Gusti Allah kula kali panjenengan saged menghadiri pengajian rutin. Kira-kira sing luwih apik sing pundi? Sing pertama alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kita bisa menghadiri pengajian. Yang kedua alhamdulillahirrahmanirrahim dengan kuasa Allah dikersane kita bisa menghadiri pengajian. Yang kedua ketika alhamdulillahirrahmanirrahim kita bisa menghadiri seolah-olah kita bisa dengan sendirinya tanpa kehendak Allah. Padahal inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sholatku, ibadahku, hidupku, bahkan matiku semuanya milik Allah. Sehingga rukukmu menjadi nur cahaya, sholatmu menjadi nur cahaya, sujudmu menjadi nur cahaya, ngajimu semuanya menjadi nur cahaya, dan cahaya itu akan masuk ke dalam hati. Tapi kenapa ahli
ahli ibadah tapi masih berteman dengan setan, karena nur cahaya itu tidak bisa masuk ke hati. Kenapa demikian? Karena hati ekonomi wis kakean dosa. Sehingga cara tasawuf, ketika kita melakukan dosa sekali akan menjadi titik hitam satu, dosa sekali titik hitam satu. Sehingga ketika hati ini sudah usoro dibuka supaya salon irene, iki nur cahaya ini tidak bisa masuk. Sehingga ahli ibadah kudungannya rapat tambah cipet, tapi gue ngomong amane tangan yang nganti menceng ora keras. Karena apa? Cahaya semuanya itu tidak bisa masuk ke dalam hati. Mudah-mudahan kalau kalian dibimbing hatinya selalu oleh hidayah Gusti. Asyukru bil jinan. Yang ketiga adalah asyukru bil arkan. Wa ma'alamat imanikum. Yang terakhir nardo bimawaqil qada. Kami ridho dengan apa yang sudah menjadi keputusan Allah. Ridho itu di atas sabar, Pak. Ridho di atas sabar. Kalau sabar menurut Misri Dinun adalah menerima kenyataan pahit dengan tanpa bermasa muka. Nek jeneng sabar tapi kebangetan kalau nangis berarti ora sabar. Dan ridho di atas sabar. Nek ridho mau menerima kenyataan pahit, tidak hanya sabar tapi senang. Terus pancen iki kabeh Gusti Allah kok tak trimo, aku iki seneng nerima kenyataan pahit pancen iki karo Gusti Allah. Apa to Pak? Apa sehingga ada ridho khos dan ridho akhos. Iku ora tak terangkan saiki. Begitu juga tobat itu juga ada tiga. Tobatnya orang syariat, tobatnya kaum thariqah, dan tobatnya kaum hakikat. Tobatnya orang syariat ketika setelah melakukan dosa bertobat pada Allah. Gone tobat sapi sing lakoni maksiat. Beda tobatnya kaum thariqah. Tobatnya mergo tes kelalen karo Gusti. Kelalen karo Gusti Allah dianggap suatu dosa besar sehingga dia bertobat karena telah lupa pada Allah. Beda meneh tobatnya orang hakikat tingkatan wis dhuwur meneh dalam ibadah, karena martabatul ubudiyah tingkatan orang ibadah memang berbeda-beda. Tingkatan orang hakikat wis beda meneh. Tobatnya mergo ngrasa duwe merasa mempunyai amal itu adalah suatu dosa. Karena orang hakikat ini sadar bahwa aku iso sholat mergo tamyun karo Gusti Allah, iso ngaji dilakoni karo Gusti Allah, iso infak, iso sedekah mergo dilutik atine karo Gusti Allah. Artinya aku kok ngrasa duwe amal, kok gumedhe temen wong sing lakoni kabeh Gusti Allah. Sehingga orang hakikat bertobat ketika merasa mempunyai amal. Sehingga Mikail pernah tanya pada Allah, ya rahmah wal ikhlas, al ikhlasu sirrun min asrari autatuhu fi qalbi habibi min ibadi. Ikhlas adalah rahasia dari beberapa rahasiaku yang aku letakkan pada hati kekasihku dari hamba. Sehingga kalau bukan kekasih Allah tidak diberi kalimat ikhlas. Kalau kalian pernah ngira seorang pelacur yang masuk surga diampuni dosanya karena memberi minum pada seekor anjing. Nanti ngira nggih? Rahasianya apa? Kenapa demikian? Karena si pelacur ini orang rosok yang aweh minum pada seekor anjing ini adalah sebuah amal baik. Sehingga apa? Kalimat terakhir dulu, lakukanlah amal sekecil apapun amal baik, karena kita tidak tahu amal mana yang akan memasukkan kita ke surga. Belum tentu amal yang kelihatannya besar, belum tentu amal yang kelihatannya luar biasa itu yang akan masuk ke surga. Karena amal ini al-madkhulah, amal itu berpotensi berpenyakitan. Apa penyakitnya amal? Ujub, ria, takabur dan lain sebagainya. Sehingga ada hadis mengatakan niat lebih baik, lebih murni daripada amal, karena niat belum ada sombong, niat belum ada ria, niat belum ada takabur. Tapi kalau sudah beramal, kadang anak penyakitnya al-madkhulah, kadang memasukkan penyakit. Gino nggih. Sehingga ikhlas adalah sirrun min asrari autatuhu bi qalbi habibi min ibadi.
Jadi ikhlas kalau mau rahasia Allah yang diletakkan pada hati kekasihnya Allah. Kalau bukan kekasihnya Allah, ora diwehi ikhlas. Gitu apa nggih? Mulane ibu yo sing ikhlas, nggih. Ibu sing ikhlas ning layene sing aku. Wong jenengan nek makani menprok, makani pitik ditunggoni mboten? Ditunggoni ya. Oh, ngladeni sing kaku malah ditinggal iya, lho akeh wong setan be kadang ana pasrah. Iya, ana tembunge gawe nang kopi sing kaku ora ana tembunge, pura-pura dibatiri, kok nunjuk be mbok digletak nak dumbe ya ngono ora ya. Lah kuwi wong ngene kabeh. Lah ya masalah. Pokoknya nak dimandan geleng ya, nak dimandan gelem mak gawe nang wedang. Kena kopi, kopi. Mereka silit wajar bisa. Duitnya kene butuh kopi karo gula masalah. Ini wong lanang akilakan duit. Wong lanang gak duite gaji ke-13 metu ya. Ya terwelune mana? Dapat duse mana, sapine mana panen regane larang. Urung entek kopine ditawani maning jumani apa-apa jupraimu. Yo gak kayak duit ya jajuk. Yo saya bapakne ngesaken nunjuk nopo putih, teh, kopi nopo. Lah kowe ditawak-tawakna wong lanang akeh. Masalah. Maknya karo ngono meneh Pak Bu Cakrawala. Kalau ketemu yang anak mas aja kesuwen, gundah gulana gersang hatiku tanpamu, mata ngantuk tidak bisa terpejam tanpa kamu di sampingku. Berarti sing dapurmu yang gak kayak duite ya. Jajan nek wong lanang lagi ora kerja, ora duwe duit, masyaallah. Mah. Nek karena ngono ngene Pak RT. Ngeri gak mirip bukannya beli kembang nek beli yang ngono ora ya. Lah kowe kok nang kene. Beli yang ngono ora ya. Masalah ampun ngoten niku nggih. Nyuwun sewu. Jenengan wong wadon kon hormat karo wong lanang. Ojo nyawang bojomu tapi sawangan. Suamimu adalah hadiah terindah dari Tuhan. Kamu hanya berdoa, kamu meminta, tapi Tuhan yang menghadirkan. Kamu harus bersyukur atas nikmat suami. Wis mbok wujude kaya ngapa ora kerja umpamane penyakitan umpamane tetep hormat. Mergo hormat suami kudu perintah kiai, kudu perintah sapa? Tapi perintah Gusti. Ceprek kuminge. Suwe-suwe kesunyo, sampai ketemu setengah jam gue kesu, ngomongnya mendelok bae. Apa mana ini kesnya bentine nyaring ya? Ya Allah, gitu. Pripun koron perintah Gusti. Wong kon kuwana gede karo sing waton sing lanang ngomong payahe apa? Bojone nyocet kaya motor kiblem apa sih? Boros suarane seru. Ngomong iki kantok wei amalan waca iya kan aku dua iya kan standing telu kulo telu diwacana lanjut tumbena wis tumbena ping 7 ora dadi Pak Yai. Oh yang esuk nak gitu kebina ini bojo. Oh iya. Lho kakak iwe Pak iya kan dadi apa? Dadi cangkem ngono. Lho macam model bojomu kaya ngombe Pak ya saking galake. Lindur bingung main nyok pas anu kena mana nyun sewu Sayyidina Ali Sayyidina Muhammad SAW nate dawuh teng Ali ya Fatimah ya Fatimah ayu amro'atin abadat ka ibadati Maryam binta Imran walam yadhu anha zawjuha la yaqbalullahu minha. Fatimah di ana wong wadon rungono nggih santai bae Pak aku lanang karo tok belani sampean. Di ana wong wadon ibadah kaya Maryam binta Imran
utawa sombong iku munajat nganti esuk seumur urip ngibadah ngajeni Gusti Allah, tapi sering larani atine wong lanang, entah dengan pandangan, entah dengan perbuatan, entah dengan ucapan, maka ibadahnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing lanang cimbreng kupinge. Cucuk ya Pak? Cucuk carane nikah. Mau nambah tiga. Jadi nak ini ada sih bujurnya tapi apa nih ngomong? Kurbatin, belum cucu ni belum lah, orang cangkem roti. Sehingga obatnya masalah nek sawal tanggal 1 Pak boleh sungguh kayak orang gawe salah 5 tahun. Beda lagi? Satu-satunya makhluk kayak Gusti Allah yang tidak pernah merasa salah, orang tahu ngakoni salah wong waduh. Ya. Tapi gini loh nggih, contoh mawon lah. Contoh Pak Yai ora pas tak pelanggas. Oke. Jenengan Bu masak kasinen. Sing aku ngomong, "Mak, kasinen apa?" Kasinen apa ya? Jawabannya sama piye, Cok? Lho, dari sedikit iki. Lah, menggunakan kasinen jenenge Yai sedikit. Suatu saat kurang asin. Mak, kurang asin apa? Lho, wis akeh Yai. Lho, kapan aku salah? Bojone yo nek kula tes ngombe salat ke boleh mengharap yo nggih wong akeh dosa karep njaluk ngapura isin. Iya isin kan ayo lho langsung kok ora ngomong apa-apa Pak. Gumune sing lanang langsung ya padha-padha oke. Masya Allah, boleh jeruk ngapura, masya Allah, berjujuran air mata. Batinnya sengalanan, dan pacar pola itu urusan ini jangan dong. Wadon nih, ireng cilik nentutan urip maning. Tapi nek ngomong larang rompela. Ini buat tamu iki menunjuk ngapura kayak orang nglakoni salman. Oh, badan 6 dino sakit kondangan. Ya ketak-ketak ngomong nih. Kuwi nang gone nyong, nang kene apa padha? Bibite nang kene kok. Masyaallah. Jenab binate dawuh ya Fatimah, jangan kau keraskan suaramu melebihi suara Sayyidina Ali suamimu. Wong wadon suarane ora oleh luwih seru tekan suarane wong. Badan sing lanang tak cucuk. Tapi orang sangar-sangar berubah orang jangan berubah model wong wadon luwih gampang pindah Gunung Merapi membaca. Maju ya kuwi. Jajal engko nek dhewe tekane bareng karo sing lanang. Main ya main sini main apa? Ya ora cucuk. Iya tukang ngomongin kowe Pak. Ya Allah, nek kula nggih keton gagah nek tak nyekel mek kaki nang panggung. Padahal ngomongi wong ya jutaan kok. Tapi ngomongi bojone dhewe yang lero. Iya. Nyong karo ngomong keturunan nang ngene nang dulure ya kepenak ya. Lah kowe lho masyaallah. Nek nyong diketon gagah nek nyekel mek berani diketak sing bojone paling dalil wae. Bodoh langsung. Kalau niku PAC Paganusa Pagedongan, kalau pelatih pencak silat bisa membunuh tanpa menyentuh. Wes model jurus premium apal Bang. Ngobrol 3 meter 4 meter bisa. Tapi digetak sing wadon kelaren juruse. Oh lambene apane yo ora. Masyaallah. Ini kayaknya dikakerasan. Nggih. Nggih ngomong nggih. Bukan apa nih yang ora ngerti. Ya sing sabar Pak nggih. Sing sabar. Nek bojo cerewet nuntutan orang nerima sing sabar. Di rumah pe dimubahi engko wae mati mas ora lagi. Wis foto-fotone lah ya. Nyong salah orang ngomong. Wae mati mas ora mati salah orang. Lha mboten kan ndeleng nyong kan. Nah, kuwi masyaallah nggih. Wonten
namanya Abdurrahman Bajarban. Kiambai jadi seorang wali nek Gusti Allah, krono sabar ngadepi bojone sing cerewet muntutan, masyaallah. Oke, jenengan sabar, insya Allah ada dua kemungkinan. Sing pertama dadi wali, sing kaping pidone modal kasih, Pak. Ya, ini suaranya sing wadon lebih seru kalau sing lanang, lebih seru sing lanang, lebih seru sing wadon. Masalah mulai ngesuk nggih sing ana bedane wong biasa ngaji karo ora tau ngaji. Sing ana bedane wong biasa ngaji karo ora tau ngaji. Ya semanten sopan sedhek lah ya orang kudu bahasa lah bahasa angel. Ya yuk. Ya yo ngerti lah nek ana wong bahasa. Bahasanya ada tamu kok. Ana tamu Pak Lurah ya. Abi Patung bilang Pak Lurah tekak bisik takone Pak Lurah tekak. Aku kudung, udah kayak ayo lagi Pak Gajen. Kok bodi langsung copot kudungnya, copot lambunya, balapan anggotanya. Sambung rapi ya Mbak. Udah terus sing bolong. Kene mumat lagi sambung pas, sing dikit press kayak lipat sereng ngambune apot. Masalah sing ono bedane wong biasa ngaji karo ora tau ngaji. Nyuwun sewu, pintu surgamu wong wadon tidak di masjid, tidak di mushola, tidak di majelis taklim, tidak di atas sajadah. Tapi pintu surgamu setiap hari bersamamu, yang kau sanding setiap hari adalah ridho suami. Biar boten karo berubah blas. Wis kaya bae suwen wong genahi yo wong ngajawan bengi sore tapi genaje. Ana bojone tau ngomongi wae. Yo mbok karo sing lanang sing basah. Ono wong kaya kakak dibasani seneng. Jenenge kan jawabane nggih. Jenenge wong kaya kakak dibasani seneng to. Teman. Gumune tapi nek karo duit gelem karo wong kan duit mboten. Lo nanti nggih bojone mau cucu bae utang bodol labene. Untung ora cepet lawang. Masyaallah, lambe kaya kowe. Wong bodi yo kok aku ora meneng bae. Esuk-esuk fix 100 tok letake tok tutupi ampar iki. Tok tinggal setengah jam. Bayu soranan. Ki tuyul apa iki? Kalau nyobi mencucu kali kan duitnya. Esok tak sudah tak tindih gelas. 10 menit ilaman nih Pak. Nyun sewu jenengan kowe seneng bojone akeh ngajine napa akeh duite. Mulai wong wadon kadang mikirane lah bojomu ireng akeh kaya koplok irenge sing penting akeh. Nah, mulai ora pancen ganteng ora apa-apa sing penting sering awet do. Merantau beli ora beli setahun rong tahun ora apa-apa sing penting kirim. Ini kasih ora pakai kanggo. Sok takoni kan penting duit, berarti ini kasih ora pakai kan. Tahu sing dibutuh nado. Lah duit bojo kaya iku ora cepet bos kang bilang. Mulane Nabi Daud nanti dawuh nyuwun Gusti Allah. Ya Allah, innas'aluka lisanan dzakiran wa qalban syakiran wa badanan sabira. Iku rasa terang kesuwen. Sing terakhir, wa na'udzu bika min imra'atin tusayyibuni qabla waqti syai'. Ya Allah, kula nyuwun istri yang salihah. Yang menjauhkan ya Allah dan jauhkan aku dari perempuan yang membuat rambutku memutih sebelum waktunya memutih. Mulai benar. Ono wong mbak umur 40 tahun kok rambut putih semabi wae. Ngono, dhewe rambutnya dalem putih terus lereng ngisor Jawa gempang apa ora bah. Aku salah sampo terus salah minyak.